wae mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa, sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Manuswaning jajaran sekretaning bawana iblis lanat Petro kantong bolong ora minggat gretel nenggala. Dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak ante tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tucukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik ana. Mundur, Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggawa nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati nganggere dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujuti aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Ya. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awareng ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah didoyo karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cewek kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya.